Metu. Iya. Nah, luar biasa sekali Mas Dalang. Nggih, Mbak. Niken. Sapa Mbak Lintang kok Mbak Niken? Iya. Iya, Mbak Niken terus. Belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim ya salim dulu masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong para tamu ki salamane nek pamit mulih ngono kae nggih. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah orang mau nyanyi lagi. Lah ya ning ki koyoke trauma linggo ngarep. Iya. Terima kasih banyak nggih Pak Sigit dan sekeluarga ya. Berkah kok ya Mbak. Nggih. Dongane jenengan kanggo PT Jatinom Indah, Mbak. Nggih, pokoknya semakin maju, semakin jaya dan sukses selalu ke depannya. Amin. Nggih. Pokoknya yang terpenting itu Mas Dalang. Nggih. Sukses selalu. Bener, Wah. Iya. Iya. Ki nawala akeh, Mbak. Nggih. Diaturke. Katur Mas Dalang. Heeh. Kula nyuwun tembange ninggal katresnan kalian kacu kuning. Wah, ninggal katresna. Nggih saking- napa malih? Saking sinten? Saking Pak Santo, Bapak Santo. Plosowarang Blitar. Oh nggih, Ki mau matur sembah nuwun. nyawere rokok sebungkus. Ngatur nuwun mah. Nyuwun tembange sesideman anggitanipun Pak Haji Sukron Suwondo. Oh nggih. Saking lesehan ayam goreng Sri Kandi Jalan Cakraningrat Sentul Blitar. Oh iya. Nomor 0822 3397 1247. Oh iya. Diaturke sing endi, Mbak? Nggih. Sampean milya. Sesideman? Nggih. Cocok yan. Iya. Nggih, cocok nggih. Nggih. Ngagem bawa. Nggih, kaya lelakone kanca-kancane ngene. Ayo sing tak critake mau, Mbak. Iya. Lah nggih, jane nggih tasik timur-timur sedaya lho. Wah. Kok wis sesideman. Lek sesideman niku le nyimpen dhuwit didekek nggon pusaka-pusaka. Wah. Sing kae. Kandhani bojone iki, aku nek karo walat ki ora percaya. Iya. Terus iki anu, salam santun saking Mbah Lurah Kuningan Blitar. Oh nggih. Nyuwun tembange Gubuk Asmara. Wah, Gubuk Asmara. Alhamdulillah pamundutannya banyak sekali nggih Pak Dalang. Nggih. Mas Dalang. Oh, badhe nderek ngregengaken swasana. Oh nggih. Arep nderek beksa, Mbak. Nggih, Joget, nggih. iya. Nggih. Iki maringi Cehna Tresna 100.000 alhamdulillah. Tak dumke kok. Iya. Bawani, Mbak. Nggih. Nem jiro lu. Wiwitane Wong kok ket mbiyen pisanan ketemu nganti sprene ajek alus lho. Nah, Sopo? lah nggih. Mbak Lintang kuwi lho. Iya. Oh, beda karo iki, sing gedhe mangane iki. Anggroman sugeng dalu, Pak. Nggih, sugeng dalu. Wis halus-halus. Nek Mbak Lintang ki maksude ki karo wong ki nuwun sewu. Digawe supaya wong ki jagongan ki supayane lega. Iya. Supayane ya ora merasa wedi. Oh. Apa? Lan jenengan apa mboten wedi nek jagongan kalih kula? Ora, Mbak, mergone tutur katane panjenengan menika alus, kepenak ditampa. Ana iki to. Oh. Sopo? Via. Man kae dememeng ya dememeng kono. Handere sang baki pria
ngono dek duduk. Napa Mas Dalang? Ora kowe anu rokok tukang manu operatore. Iya. Gek diutut aku agek bolong sih. Iya. Iya. Selendang kuning kang saking ukir Suara kurang permono ing wasis ngungrung angungrung marang angrung-rung marang bendara Tias Sulistya pijer ngincangake alis gongge Mbak. terus tresno sesideman luwe becik patenono timbang perpisahan Meridian Sulistya tak riwangi samudana marang kula Karwalan Praputra Nyuwun anu Mbak, keterangan Mbak. nggih Sampeyan ki nek pentas ki sangune apa kok suarane iso kemlemet alus ngono kuwi lho. wah lan apa kula niku namung nganu ngeremus kencur Oh kencur. nggih Oh cocok. itu kuncinya Mas Nggih. Dalang Oh ya tak cobane sesuk Mbak. nggih Oh. kencur tok tapi jek kurang Lah napa karo apa meneh? harus ada yang menyemangati Oh. Lah sapa sing nyemangati sapa? tadi kula sampun di WA Pak Sigit tapi aman Oh, nggih Pak Sigit sing nyemangati. Iya. Apa-apa? napa napa Sing ngendang elek lamine. Mula kok suarane iso halus, Mbak. Oh ya iki tak nek ngono iki tak saranke sesuk iki rak jajanane akeh banget to kuwi sing digawa kuwi ciki-cikian. wah Mula suarane ora iso halus. Pasar banget. panjenengane kok Mau dipisah-pisui dalang bagus ora. suaranya Dalang ora kajen ya lagi aku kan. Sesuk takon sangu kencur sak kebone. Iya. lek mama ki lho piye kuwi kok Ora. Aku wis nggawa mesin giling kok. liwat kincanging alismu tak anggur anggelendang rasane atiku senadyan wasling serius waku aku isih mampu meladeni solahmu
penak Mbak Irama semene iki sedengan dadi ora banter banget ora kerindiken. Nggih. Iya. Oke ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu panitianya ya Mas Dalang ya. Iya. Alhamdulillah guyub rukun semangat nggih Bapak Ibu panitia nggih yang sudah membantu memeriahkan juga Nggih. Mas Dalang. Ya tanpa effort panitia awake dhewe ra iso kepenak ning luar kene. biasa sekali. Iya. Matur nuwun. Enteke Mbak. Urip ana Matur nuwun. Ya. Injih. Sesideman wis diaturke. Alhamdulillah sampun diaturaken. Ki pamundhutane akeh banget mau hawane sumuk banget iki, Mbak. Wah nggih. Dikancani. Enggak apa-apa, biar semakin semangat, Mas. Iya. Nggih. Aku nek ademi malah ora iso mikir. Kaku nggih, Mas. Kaku tur ilang. Kok ilang? Ilang kaya apa inisiatif iki kaya Wah. pemikirane iki ta ilang. Oh, jenengan lho. Lah ya aku, iya. Nek biasane anu, sinden alus Napa? kuwi sinden alus ki pasangane ya sinden sing ora alus, Mbak. Wah, ngoten. Saiki coba sinden alus ditrukke sinden alus ben arep dadi apa sih? Oh, nggih nggih nggih. Kancane Sinten? sinden saka Gunung Kidul ya, Mbak ya. Anjir monggo Mas Dalang. Padha-padha aluse. Iya. Saiki wis rada ngronjal, Ding. Mbak alus danten lho, kula lek mresani Oh. mbak-mbaknya. Lah nggih to, Mbak nggih. Wah, alus-alus cantik-cantik semua Mas Dalang. Yo kapuan. Yang mana Mas Dalang? Niki Mbak, niki asmane sapa bisa sampe. nggih. Wong biyen ya wis tau ketemu. Kok mboten semarap lho sindene dhewe? Ya men kenalan karo sampean ngono lho, Mbak menawa. Nggih. Mbak yang pinggir sebelah kiri. Sebelah ini, heeh iki Nggih. sing cilik Mbak, dhewe lek iki. duding jenengan iki lho Mas Dalang. Nah niki. Monggo Mbak mic-nya. Iya. Nggih. Sepate apa, Mak? Anu apa jenenge? Turun aja ya, turun. Turun, wah turun aja. Sepot kok turun aja. Sepatnya ya. turun aja. Anu sampak, Nduk. Oh iya. Suwe ora ngunekke. Iya. Ya. Selamat malam. Selamat malam. Ah, Ya halus kene iki, Mbak. Ning gandeng karo Mbak Buyute iki di kegulang ilmu. Iya. Apa? Napa? Niki nek mayangan melu aku mesti diderek karo Mbah Buyute. oh, iya ta Mbak. Iya. Niku kodam niku lho. Kodam sing wis mawujud. Nek aku ora diderekke Mbah Buyute iki, wah lehku suluk kacau. Oh, Iya. berarti setiap pentas Mbah Buyute diajak. Iya. Tenan to Mbak. Heeh. Lah niki lagi. Kok iki ya? Jenengan ki ya ngono kuwi banget to. Nek Iki. ora trimo. Saya Mbah Buyo. Mbak ora trimo Mbah Buyute dicecenges. Ora ngomong cecenges. Sayangku lho. Ngandel ora. Iya. Saya kendel. Maune halus dadi ngroncal Mbak iki, Mbak. Oh, cowoknya. Iya, bukan iya Mas Dalang. Iya, ya enggak, ya itu Mbah Buyutnya tadi itu. Mbah Buyut. Nggih ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya pamirsa, sugeng mirsani. Nggih. Kenapa niki? Ayo duduh apa ngopo ngono. Oh iya. Duduh ya apa? Ora ana Duduh. sukete kene iki kok kon duduk. Soket apa to? Duduh ki maton ki lho, Mbak, nganggo gathol ki lho, sukete sing do nyerongan Oh, di nganu Dicabutin itu. dicabutin. Iya. Oh, kalau di Jogja bahasanya diduduk. Heeh, duduk. Oh, gitu. Dicabutin, Kalau di sana Mbak. apa bahasanya? Apa? Kalau di tempatnya mbaknya bahasanya apa? Kalau di saya itu diaret. Oh di aren. Di nganu Diaret. dibacoin. Oh, Aduh, iya. dibacoin. Dibacoin, anarkis Iya. sekali ya. Bahasanya orang sini
ya gitu. Oh, gitu. Orang Kediri. Ya. Orang Kediri. Oh ya gitu ya. Iya gitu. Ya berarti- Lupa tadi aku belum salim jenengan nggih Mas Dalang. Nah, salim Ora iya, salim. salim Lah dulu. masa aku telat tadi Mas ngapunten nggih Mas tadi saya telat terus Ya kaya wong nggak marang bisa tamu salim ki dulu. salamane nek pamit mulih ngono kae oh nggih. Wah. Matur nuwun. Nggih. Iya. Lah ora kepenak mangke lek mboten salim jenengan. Mboten sopan mangke. Oh, ngaten nggih. Lah niki sinden ora nek sing nyalami kula babar blas niku ora sopan kabeh iki. Santai wae, Mbak. Nek meng ora sopan ki iki luwih ora sopan bangane. Iya. Iya. Apa? Nggih. Sensitif kabeh. Kuwi lagi PMS kabeh sindene iki. Sapa sindene? Sensitif. Nah, makanya Kaya- jane iki ora pareng dijarak ya, Mbak ya. Kaya isih produktif. Ngece. Tembange bar slendro pelok. Oh iya. Napa? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Mun aku ora tak tinggali tak gowo. Oh. Iya kamu itu bawa cowok. Iya iya iya. Iya iya. Iya. Ora usah diumuk-umukke. Ora umuk aku iki. Wong aku tahu tak umuk-umukke ya ming pira wene kok. Sekali itu, Mas. Iya. Heeh. Yang kemarin Ora, itu. ora. Biyen. Wah, lah aku gawene ya cetan loh, Mas. Hah? Cetan saling curhat-curhat. Biasa sesama cewek ya, Mbak ya. Yang dulu itu ya. Yang dulu itu. Sido to, Mbak. Wah, nyapa tuh kok ora sida ki? Ambuh ming sedilit to. Nah, jane iki nyapa ya? Ya Bek menawa dia itu melihat dari live streaming ya, Mbak ya. Kono. Mau disapa? Mbok ya disapa Disapa dulu. Mantan kandung ya. Ya ora apa-apa. Nek arep dadi bakul wadi ora apa-apa. Romansane kok bakul wadi. Iki di streaming lho iki. Oh iya, lagunya tembangnya ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Iki pamundutan Nggih. Saking sinten menika? saking Pak Santo Ploswarang. Bapak Oh, Santo kagem Bapak Ploswarang. Santo. Iya, Blitar. Rawuh nggih? Nggih, apa? Nggih. Oh nggih. Nggih. Wah, panjenengan Bapak. Iya. Saestu dalam Wah, digarap Samboyo. Samboyo. Oh, Samboyo. Ayo, dadi saka Demung bareng karo Kendang. Nggih. Oh, iya. Nggih, Bapak siap ninggal katresnan nggih. Digarap Sampita apa Samboyo? Samboyo, Samboyo. Yo. Oh,
Niku adiken jenengan kok, Mbak? Dalam? Iki adine sampean. Loh, napa mboten tua Mbak Anggi? Ah karo sampean dhuwur sampean kok. Iya. Sekarang ngece, kasunyatane ngono. Ansor laras ki lahiran ketiga kabeh. Klebu dalange iki ya lahiran ketiga. Iya. Oh, ndak apa-apa. Ora apa-apa. Berarti kurang makan yang sehat-sehat ya, Mbak ya. Aku lo juga kecil. Nggih to. Nek sing marake dhuwur ki termasuke protein ya, Mbak ya. Heeh, jane lek pengen dhuwur ki daging-dagingan ngono kuwi ya, Mbak ya. Tapi mangan cagak ya ora apa-apa, ben dhuwur. Wah. Ayo kuwi ya langsung dhuwur tekan sundul akhirat. Iya. Iya, Mbak. Iya, ki diwalik slendro genting. Nggih. Oh, heeh. Ayo ki
Nah nek saiki lumrah, Mbak. Nggih. Alus musuhe kasar. Wah. Wayahe ditokke nggih. Ngono maju ngono. Cepet. Panjenengan ki lho sia-sia kalih sindene dhewe. Ora aku le sia-sia ki mergo enek critane. Napa? Ya dheke ya sia-sia karo aku. Rano-rano. Loh, gur ngimbangi lho jere Mas. Mbak. Mic-nya. Neng ndi wong wedoke playing victim. Dadi ngimbangi. Ora kabeh ya, Mbak ya. Ya ora kabeh ning iki sing termasuke ngono. Ora kecuali aku. Aku melu. Aja sampean wis apik ngono mah arep melu elek. Iya. Rasa melu jare aku sesat. Sesat dan menyesatkan. Ayo Men kae. Dong liyane wis disepoti kok mosok aku ora. Mary. Ayo disepoti. Ya iya lah. Mary. Dan Ya. Sepote apa, Mak? Ana tangis. ayo Tangis sewa. Marem to kowe tak sepati semene suwene. aku bingung kudu seneng apa kudu sedih. Nang apa? Nek spot sing ngene iki mau iki. Lah sepote alus-alus. Ora apa-apa. Aku nek ora utusan si sapa cebrot kae tak kon jawab sampean melu aku sing ora mangkat. Cebrot ki sapa to? Sing bunang. Oh, sing bono. Saiki undang-undangane cebrot to. Wah kuwi maket biyen nek kok kuwi. Oh, nggih. Anu Mbak, dongamu nggo warga Iya. utawa keluarga PT Jatinom Indah. Jatinom Indah apa Mbak? Ya buat warga apa buat PT? Ya warga PT, dua-duanya bagus. dua-duanya, no. Anda itu pertanyaannya jangan kayak gitu. Lu kalau ngomong jangan ngasal ya, jangan iya. suka menggiring Untuk opini ya. untuk PT Jatimas Indonesia. Ayo. Kok Di sini, diawur sini. iki to jane. Jatim Oh. Jatim Park malah. Untuk PT Jatinom Jatinom Indah. Indah Indonesia. Semoga selalu jaya. Jane iki piye to, Mas? Anu kuwi Mbak Ketonto wingi bar lomba 17-an lomba yel-yel. Jaya. Jaya. Lah kuwi ketua ibu-ibu PKK kok nang. Layakno. Iya. Pas to dadi ketua. Apa namanya? Ketara-ketara orang perkumpulan ibu-ibu gitu loh, kayak semangat. Oh iya. Aura ketuaku kuat to. Nah iya kadang. Kuat jan dalange sampai kalah. Nah iya, nek kuwi kan dasare ngalahan. Aku arep nakal ki aku dadi wedi gara-gara iki rak pengumpul informasi, Mbak. Wow. Dadi iki le jagongan karo kancane wedok ki semakin kecil volumenya berarti semakin akurat informasinya. Semakin bahaya itu
tuh kalau Semakin valid informasi. lah dalah wes. Anggere wis omong ki, le omong ki Gun. Lah, cetha sing dirasani iki wis. Saya iki angger wis ora dandan, Mbak. Nek dandane wis isih rada mothok ngene iki, Mbak Lintang. Moto. Nek ora dandan kan Nek ora dandan dasteran mongko rambutnya berintik. Wes. berintik. Ya kayak kowe mau. Jenengan DC lho, Mbak. Men ora apa-apa wis kulino kaya kek kono ki yo apik dhewe. Weh. Ayo aku ngelek-elek kowe iki menenek kancane aku. Ya gene. Nggih. Sampun. Ki Pak, panjenengane Pak Lurah Kuningan Blitar ki di kanthi yaine sing pundi? Bapak Lurah Kuningan. Arep nderek ngregengke. Wah, nggih, Bapak. Sugeng dalu, Bapak. Iya. Oh, wis lenggah ning panggung. Iya. Nggih, diatur pripun? Dibawani sikik terus mengko panjenengane arep nderek mbeksa Gubuk Asmara. Oh, Gubuk Asmara. Nggih. Nggih, mangke beksa nggih, Mbah nggih. Nggih, siap. Nggih. Yo sing nyanyi sapa? Ya awake dhewe no. Iya. Ya wong ki kudu iso lesung jemengglung, Mbak. Seru imbal-imbalan ya, Mbak. Ganti langsung jumenglung. Vi, Piye? yo bawani sikik. Nyingkar nyingkur. Kowe nek karo Mbak Via kok jangkar ping Favi. Ana karo aku cak-cok kok kowe. Apa? Ya, wewe. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ganti Mbak Lintang kowe wis. Apa to? Le bawa Mbak Lintang wis. Aku ki nganti jeleh ngrungokke suarane kowe. Beh, lawang swanten sae ngeten iki lho, Mas Dalam. Ya nek pas nembang ki ya apik. Ning ya kowe mau ketika menyebarkan berita dan informasi kan kowe media cetak. Semakin kecil volumenya semakin valid. Boleh ya kuwi mau lho marah iki. Iya. Sampean, Mbak. Yo. Lingsem yen mutan lalampahan kang kawuri tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Nggih. Sembah nuwun. Monggo Mbah Lurah badhe ngregengaken. Monggo Mbah Lurah. Tanpa ngicali raos pakurmatan kula sak kanca Mbah Lurah. Iya. Nggih. Menika nugoni wonten ing seratan saking panjenengan. Iya. Monggo sugeng dalu Mbah Lurah. Nggih. Nggih. Badhe mbeksa nggih Mbah, napa badhe nembang? Dalam? Wah nyawe. Wah. Pripun Mbah? Wis sewu Mas Dalang. Nggih, Mbah. Sak temene kula niki sangat kepencut mulai 4 tahun yang lalu. Kalau panjenengan juga kalau panjenengan. Wah, nggih sembah nuwun. Heeh. Rumah sekolah sama sini. Kula Lintang Kairo Mbah. Lintang Kairo niku sumber sekolah kan tasik cilik nika. Nderek Nggih. sinten rambutnya dikuntit, nggih. Ah, Nggih. Rikala semono. Lah saiki kok sak meneh gedene. ah, Pun boten dikucir dadine. Boten. Oh. Apa nek to Mas
iki Mas Yusuf. Yen kan dijarekne bapak karo ibu to Angger. Dalam Dijarekne ibu karo bapak to. nggih laras. Mah gojekan bapak sampean jadi tukang Napa? patri. Bapak dalang Joko. Patri tempel ban. Wah, sanes. Gegojekan biyen. Wah. Cetakane iki ngono kuwi. Wah, aku sing kalah ya, Pak, karo. Nggih. Titen aku ki ngono. Wah, kuwi. Nggih, Mbak. nggih. Ping pindhone karo Mas Yusuf iki kaya apa pelantune. Ternyata sang kula nyatane sangat manis, ora beda karo Mbah Sulkan. Wah, nggih, Mbak. Mas Yusuf, Nggih, Pak. sampean jan kaya aku. Dalem Kaya aku. Wah, maksudnya pripun? Mas Yusuf. Kaya sing, Mbak. Saya sampean iki lho persis aku. Kuwi. Nek nggih enten bentene to, Mbah? Tetep enten bedane to, Mbah? Apa Mas bedane, Mas? Aku ra wani aku. Tetep Ngene. kathah miripe. Lek ra kleru. Iya, akeh Nggih. miripne. Zamane sadurunge mbobot jenengan biyen. Nggih. Pak Sulkan iki kenal karo ibumu. Nggih. Oh, nggih. Akhirnya dadine sampean kuwi. Wah. Ya ampun. Malah kula nembe Layak. teges wonten mriki niku, Mbah. Nggih. Nembe mangertos ini. Oh, Ngoten nggih. ngaten larah-larah. Lah sampean biyen urung tak gawe. Ya, Dek. Lah piye kuwi, Mas? Jadi aku ki tedak turun Blitar, Nduk. Oh iya. Nggih. Tidak turun. Oh, dadi ngono Ya kuwi. jadi to. Pak, pomosane padha bapake sama tamatne. Mas Yusuf padha karo Pak Sulkan ora? Sama tamatne. Nggih. Mas Yusuf. Sama tamatne. Mas Sami. Yusuf sama tamatne padha karo aku apa ora? Wong nggih mirip, mirip, mirip nggih. Kata miripe tetepan Tak niku. genah, tak genah. Wah. Ngono lho. Langsung ditutupi Lah. anduk ki piye jane iki? Mas Yusuf, Dalem, Mbah. aja cilik ati mek mimpi Nggih. kuwi. Oh, mboten napa-napa. Boten napa-napa, Mbak. Ngoten mawon. Lah kok ngipi tibake? Oh to. Tak kira ki nek tenanan e. Nggih, nek ngimpi niku sak mboten logis, Mbah. Dadi Logis wae, logis. sak mboten. Kowe ngopo ora dijak kowe? Wah. Sik to. Jere mirip Pak. Upama jere. tenan iki lek petuk ya apa kapan kan yo ngono to. Nggih. Sangat logis mawon. Nggih. Nggih. Le jalang. Wah, sekarang jadi banci. Mohon izin, tembangnya bisa Oh, diaturkan iya ya. toh, Mbak. Iya toh, Iya, Mbak. oke, baik. Aku ngancani ucok. Iya. Aja ngono kuwi. Ucap. Gubuk asmara. Nduk linang Kairo. Dalam. Sama tak aturi ya. Nggih. Sampeyan rada dibujuk titik ning awal mau. Nggih. Sakjane sing sama aturi Pak Sigit, Mas Sigit sakjane dudu. Nggih. Dalam. Dudu penantune. Bukan yang itu Bin tadi. Sigit, Iya. Wah. putra kagunge Mas Sigit. Oh, ngoten. Kamu ketok ya sik bujang. Loh, berarti Pak Sigit sanes sing Senes. Pak Sigit iki gandunge mek kaya kula. Wah, Mila Mak to Mas kaya Dalang. Nggih, ning nggih enten bedane to, Mbak? Anda. Wah, nggih wonten beda. iya. Ning juragan ning ngriku. Nggih. Ning lha iku. Lho, lho. Ya gitu ya, Mbah ya. Nggih. Oh ya. Makane mangke sama titeni. Sesuk lar kondur. Nggih. Pak Sigit itu penjenengan to tibake. Ngoten nggih. Nggih. Berarti kirang tambahan. Oh. Apane niku? Sangune. Wah. Sajane jenengan nduk kok awak nggih saged mawon to, Lho iya. Mbak. no. Mbah. Sajane aku ya ahli seni ning ra tau sinau. Seni Nggih. kependem. Nggih. Mangga Nggih, monggo. Ayo terus. Lanjut, kok. gubuk asmara nggih, Mbah. nggih. Nggih, monggo. Bekas Mara. Ya diaturke Mbak Lintang Ya. karo Mbak Via. Ayo Mas, ayo.
Mas Mojo, sabar. Kaya nggih Mbah nggih mangke nggih. Beksa nggih. Nggih. Cadetan sajroning ati Niki wau anu Mbah. Nggih. Niki namung ngaturke niki nggen layang sing diparingke Mbah Lurah niku wau tip 100.000. Nek tip kuwi ming ongkos awal nduk. Carane opah lehku macake iki. Dadi iki engko kemungkinan DP-ne Mas. Oh ya Mbak. Lah lah iki. Ampun repot-repot Mbak, matur sembah nuwun. Niki Mbak. Aja dikake kuwi wis gawanan. Sampeyan sing gawa kuwi rezekine sampeyan. Wah, ya kita berdua ya toh. Nyanyi kita berdua ya. Wis ora apa-apa, aku ki weh-weh kok senengane. Weh-weh. Nuwun sanget nggih, Mbah. Weh-weh kuwi senengane weh-weh, ora ming dhuwit sing diweh-wehke. Mas Yusuf, Dalem, Mbah. matur nuwun nggih. Nggih. Mbiki ngaturi mampir teng griya sarubungan nggih. Oh, nggih. Matur sembah nuwun ning anu Mbah, ngapunten mboten kok ateges badhe nolak menika mboten ning njenjing kula sak rombongan bablasan teng Temanggung. Oh ngaten. Mboten saged. Mbok menawi sanes wekdal menjing menawi Pak Bupati ngersake kula sak kanca. Nggih. Sudah mari matur suwun muga sukses nggih. Nggih. Nah niki dereng rampung lho niki dintekke riyen. Kirang setunggal ramban Sapupuh nggih. Kajenge sah lho, Mbah. Lah nggih. Mboten napa-napa kalih joget, Mbah. Yakin enggak nyesel nih. Nggih. Wonje matur sembah nuwun sanget nggih, Mbah. Mugi-mugi panjang yuswa lancar rezekinipun. Amin. Ya. Nggih, sami-sami, Mbah. Amin. Dintekke Mbak Lintang. Ya. Catatan sajroning
Nyai iki rezekimu dhewe. Apa? Iki kudu kowe sing nampa rezeki iki. Ning ana syarate. Syaratnya apa? Kowe ora tau sekolah to? Tahu. Tau sekolah to? Lah sekolah apa sih? Eneng SD, nyanya SMP, sih. SMA. Ya sekolah SMA ra ya rampung to? Rampung nek SMA. Ora tek dung sik to? Ora, aku sing ora rampung kuliah. Ngapur web. Ya sampanen sik nyok kowe. Rezekimu iki. Wah. Rene Kok bibire iki kok elek banget to iki? Ngopo? Tek dung ki apa? Tek Aku ki ora ngerti lho. Tek dung la la la. Tek dung. Sik so minggat sik, so lunga sik. Lah pripun? Syarate ben berkah. Nggih. Tau sekolah to. Ngerti to jeneng-jeneng apa pulau ning Pulau Nusantara? Dewata. Oh, sik pulau ning Iya. Nusantara Pulau. ngerti to. Ngerti aku Macam-macam ngerti. pulau. Kan lek pernah sekolah ya mesti tahu. Ngerti. Kuwi pelajaran Iya. geografi. Geografi. Ngerti aku biologi, geografi ngono ki pinter. Beh. Ya. Biologi liyane teori iki praktek. Wah, isone praktek. Praktek. Iya, tak takoni kuwi pelajaran geografi nek iki. Etan Banyuwangi iki pulau apa? Etan Banyuwangi Pulau Bali. Ya kene bali kene. Duite kuwi kene. Heh. Ya, sokor jarene nganu. Jare sekolah. Ya Jare bener, pinter. Jan. Ya karepku arep tak nggo njebak ngono men duwite ora sida dipek. Nek Nih, ya tetep wis. terjebak wis matur sembah nuwun. Aku tak bali ya, Le. Kayaknya kak menyesal ngono ta iki. Matur nuwun. Getun aku meh. Gune entuk jarum blek 3 bungkus kuwi. Jane iki ikhlas loh, Mas. Ikhlas. Ya kaya ngendikane Pak Siket mau nek peparing kuwi kudu sing ikhlas. Nah. Ora ikhlas sing penting peparing. Ngono kuwi. Iya. Iki aku lutung ketawa. Iya, babun. Ayo, nek wis karo Mbak Yune sampean yo karo tante yo. Wow, sama Iya. tante. Sama tante. Oh, nggih. Tengene Mbak Anggi. Tante yang mana tantenya ada 2 niki? Enggak ada satu sini tantenya. Satu. Iya. Yang mana Mbak siapa? Yang sebelah kiri nopo kanan Yang Mas Dalang? yang tengah. Oh, yang tengah. Iya. Sepate apa, Mak? Apa ya? Monggo. Sepate angin amitik mirngi aroma jaran sari. Nggih, selamat malam Mbak Yu. Tante. Tante. Ya Allah kaya nom-nomanku mbiyen. Mosok Aku ya Apa ya? pernah bening ngene iki lho. Lah saiki pop. Saiki salah pergaulan iki dadi kok. Nah, iki Mbak, iso tak nggo contoh pengalaman, dalam Mbak. pripun Mas Dalang? Nek jenengan nyinden utawa Nggih. tanggapan ning endi wae aja pati-pati sampean kundure digawa wiyaga. Weh. Nah,
Lah jenengan napa ngoten? Ya pengalaman yang buruk pokoknya. Mergane sing wis tau kedaden iki 120 ginas. Apa kuwi? Mboten kok nggih. Iya. Wonten dawuh. Iki tantemu iki tok nggo contoh Mbak Lah Lintang. nggih. Kok contoh sing apik Contoh pelek. yang baik. Contoh yang baik. Contohnya. Apa? Contohnya? Apa lah ora ono kaya Maksudnya ono apike ngono. Lah iya to. Lah apike tak le dhewe. manajemen kehidupan iki Mbak ini kan Loh, orang orang itu nggak sombong ya Mbak ya. Makanya kebaikan itu nggak perlu diketok-ketokkan. Betul. Ngoten to ya Mbak nggih. Ya bener Apike toh. kudu ditutupi. Ya aku mau bener to. Apa? Ora nek apike ngono wae ya bener to berarti. Enek yo nek tak tutupi. Walah ngono lho. Ora yakin aku nek apik. Oh, Mas Yusuf iki jebule asik ya Mbak ya. Tak kira iki le. Iya asik sendiri, asik Loh, sendiri. tak kira itu orangnya soft spoken. Enggak. Iya. Kalem ngono loh. Ora Loh kan sama kayak namanya. Yusuf. Heeh. You soft. Aku- Kamu soft gitu. Oh, Yusuf tuh berarti Heeh. kamu halus ngono to? Kamu halus. Makhluk halus po. halus. Ayo. Ya. Lah ya dadi makhluk halus wong aku tau soft spoken mah ilang pamor. Oh, iya. Ora enek aurane berarti lek soft spoken ya. Curhat. Iya, suran ndrokmu. Kembange apa, Mak? Napa? Napa? Pamundutanipun. Mau iki anu ki. Ana nawala. Napa Mas? Minta lagu Kutut Manggung. Saya teringat waktu Mbak Lintang masih kecil nderekke almarhum Pak Seno Nugroho. Oh nggih. Dari Bu Indah Ciganjur. Dari Ibu Indah. Nggih. Panyuwunanipun Kutut Manggung. Kutut Manggung. Mbak Lintang. Engko sik, Mbak. Nek tantemu dari Mbak Niken itu enggak cocok kalau yang Aku nek gur kutut ora trimo aku. lali janjine ya. Oh, boleh, Lali boleh. janjine ya. Dalangnya ini dari Jakarta. Iya. Oh. Iya, gue dulu lama di Kreo. Di Kreo. Di Kreo. Di Kreo 2 tahun. Terus gue pindah ke Mangga Besar 3 tahun. Kamu kan di Bantar Gebang. Anggapmu. Iya. Ketingudik. Iki ana nawala meneh iki. Apa? Dari penggemar Ki Yusuf, selamat dan sukses buat Jatinom Group, semoga semakin bermanfaat. Amin. Nyuwun tembang Langgam Dadi Ati duet Ki Yusuf kalian Mbak Lintang. Wah iki mengakal-akalane bapakku iki wis. Apa kuwi Mas? Apa? Engko nek ora lega bapakmu. Lah wong kono ki senengane sok mancing-mancing. Bapakmu ora dilegani no. Bapakku dhewe ora tak legani. Sing penting ki Wah niki mau wonten bapaknya Mas Yusuf juga Ada, nih. ada. Oh nggih sugeng dalu Bapak. Nah, salim dulu, Ngapunten. Salim non sewu. Nggih Bapak. Lah mboten skeco kula mangke lho. Wow jenengan ketutupan cagak lho Pak. Ngapunten nggih Pak nggih. Nggih amin panjenengan ugi amin nggih. Wah ketutupan Oh, iya, saya. Mbaknya Mas Yusuf. Ora ketok mau Mbak, heeh enggak kelihatan ada cagak. Aku ngerti batinmu jane. Napa? Ketutupan cagak wong apik cagake batinmu. Mboten Mas. Cat nggih. katon, cat Ngapunten ora. nggih Bapak nggih. Kaya jim ngucap katon satu. Ngawur. Nyun sewu Pak Manajer. Wis ora usah dinai amplope. Sak-sake kok iki. Iya. Apa sih? Kali janjine. Dari Hongkong ini tadi sudah transfer. Wah, sudah transfer. 100.000 iki sik 100.000 mata uang Hongkong apa 100.000 mata uang? Mata air. Sapa kae Lucky kae? Iya. Kayak ono dit kon jajan kae. Jajan apa? Sing diweh-wehke ya. Ya 120. Apa Dinasel. niki? Yang apa dulu lagunya? Lali janji. Kali janjine. Iya. Oh, nggih. Di bawah nih, Mbak. Iya. Dina Minggu, Iya. sik di bawah nih sik. Sing bawa sapa? Berdua, Bro. Berdua ya. Oh, nggih. Pangkur? Manut. Nggih. Apa? Pangkur. Pangkur Mbah Buyut. Mbah Buyut Laksono. Sapa wong sing ora
Lho kok ajeng nglungani, Mas? Wah kebelet pipis, Mas. Kayak ora kebelet pipis. Napa? Mbecekke rasa. Weh. Nekak bocah nih kok. Nyantol, Pak. Ya ampun. Duh, untung ora kecantol. Ora gelo nggonku nunggu lali janjine semono. Tak kira apa ganti dalang, Mbak? Arek pengen tampil iki jane. Jane arep tampil. Kowe biasane nek medun ngono ki arep njipuk barongsai. Wah, apa barong berarti ya? Arep dadi. Krungu wong bawoke wasawane wis pengen barongsai. Tak kira dandan Bagong. Semar loh tak kira mau. Betari Durga. Gelagatmu kang nyupri Ya arep alus apa arep langsung dangdut, Mbak? Ya manggakan kados Kok pundi? malah irama jam mepet. Jam mepet. Jam mepet iki piye? Sing piye kuwi ya? Sing banter banget. Emok aku. Oh iya. Enggak dhewe rasah nyanyi, Mbak. Sakno kowe. Jam mepet selak kunang. Aman yo, tenang. Selak anu lho, selak maksudnya ki jame wis setengah 1. Oh. Wah. Kok mangane ayo tong. Paling nek konangan yo koncone dhewe. Nyu. Ya. Janjane kowe ning agak-agakmu sajak ngobriyani atiku sudah Irama jam mepet.
kurang jam mepet. Oh ya. Dijanduke ning tempone. Ah. Lah kowe lek nyanyi piye ya, Mbak ya? Nyanyi penak wae men sing Ben sak karepe. Iya. Ya. Janjane kowe ning Matur nuwun. Iya, matur sembah nuwun, Mbak. Makasih ya, Dek. Nggih, sami-sami. Iya. Nah aku oleh bloko tak omong ya, Mbak. Nggih. Mau arep munggahi ning transit ya mataku ngantuke ra umum. Wah, nggih. Terus pripun? Basan wis munggahi limbukan to. Nggih. Sampean ya munggah aku terus teges. Lah kok saged? Bedane apa nek karo kanca-kanca apa ora marake kowe Nah, teges. Karepku ki arep turu wae kok suruh men ora roh wong-wong iki lho. Iya. Aku sok mesake, Nduk. Ngapa? Nek weruh Mbak Anggi nek mulih wayangan iki lho, Mbak niki rak sok montoran dhewe to, Mbak. ya, oh nggih. Aku Terus sok pripun? sok weruh iki montoran dhewe iki ben aku ora weruh aku tak mlebu omah. Walah lho kok mboten jenengan barengi sarengi mawon. Ngapain? Peduli amat. Iya, Raja. Tegese marake teges ki jenengan ki marake aku kudu ndek pengati-ati ngono lho. Mergane iki di streaming kok nek nganti iya ta? Iya. Lah, ngeten iki jenengan mboten titip-titip salam kalih kula. Besok kan saya di Jogja. Apa ta kuwi iki apa sing dirembuk ki apa ta? Oh iya wis ra sida, Mas. Aja mbahas kuwi lho. Iya. Aja bahas kuwi ya, Maya. Ora. Nah, Ndak diparani sing eneng Jalan Depok Barat aku. Sapa? Mahasiswa baru. Ngawur ayo. Anu Mbak, ki Mbak, pamundutan Kutut Manggung. Oh iya. Kutut Manggung. Nganggo Nggih. bawa ora? Langsung mawon, Mbak. Kutut Manggung irama jam mepet. Oh Ora iso. nggih. Sore-sore jalan aja Mas Kutut Manggung. Kutut Manggung, Mas. Iya. Nggih, panyuwunan saking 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 Bu Indah Ibu Indah nggih. Ciganjur. Wangi ya layang Mas Kutut Manggung manas hati. Sampean tindak Jogja ki teng daerah Bantul napa pundi, Mbak? Nggih, Gunung Kidul napa Bantul? Bantul to? Nggih, Oh. lek tiange teng Bantul. Nggih. Lho kok teng Gunung Kidul? Oh Dalam? ngampiri kula nggih? Dalam. Berarti rasa rencangin jenengan. Iya. Iya. Wingi ya Mbak. Apa? 120 binasel. Oh iya. Legi panas kendel. Iya. Omben nono hatta omben nono
pakan nono Minir ya. ata pakan nono mano kutha tata pakan nono setitik parasi jempo kades ngebes wicarane Dewa Tirta Dewa Tirta Ya Den prayitna sebarang haywa sambrana Nggih. Matur nuwun nggih. Tekan kene. Iya. Nggih. Ora bablaske kuda nyongklang ora. Wong pamundhutane kutut manggung. Kutut manggung. Ora dibablaske kuda. Mboten ngangge kuda nyongklang. Kuda nyongklang tumpang sang manji. Sapa kowe? Ana ya. Ya ki sama tante-tante karo mbak-mbak karo Oh nggih. Mbak-mbak Yang belum tadi ibunya yang ini. Iya. Tante, ya ampun. Tante nggih. Mbak. Ayo Mbak Tekdung. Iya, Mbak. Bude ya ampun. Mbak Yanti kuwi asmane. Mbak Yanti nggih. Kabeh wae Mbak. Kabeh dijak. Dalam Kabeh dijak. cuma nang sedanten. Nggih. Nggih. Iya. Monggo. Monggo para ibu-ibu sing Mbak tesih rumaos nek Yanti. ibu-ibu. Iya. Oh nggih bocil-bocil ayo. Bocil-bocil. Iya. Monggo wonten Mbak sinten wau? Mbak Yanti. Mbak Yanti. Mbak Dian. Sapa? Dalam Mbak Dian. Niken. Mbak Niken, kok Mbak Dian? Lah tirose wau Mbak Dian jenengane pripun to, Bu? Diantemi wo. Diantemi. Mbak Anggi, ayo monggo. Jan iki Yang sindenku. belakang nggih. Iya. Oh nggih, sedanten. Iya, heeh. Nggih, monggo. Iki sindenku kemethak kabeh kok. Cuma nang sedanten nggih, Mas. Nggih, Dalang. jumeneng. Nggih. Nah nek Mbak Yanti ki ndek kemampuan khusus. Napa? Nek Mbak Yanti jumeneng iso menjumenengkan. Apa kuwi sing dimenju-menengke? Nek sampean ngadeke terus para tamu undangan terus kondur kan. Oh nggih nggih, bubar nggih. Iya. Yo, do ngadeg. Monggo sareng-sareng Mbak Nggih, Ginasto. sareng-sareng Mas. 120. Nggih. Apa sih kuwi? Iya. Wah. Awas, sing prayitno. Yo. Nggih. Sing prayitno. Awas, hati-hati. Awas hati-hati. Sing prayitno. Awas. Ayo Mbak Vi, hati-hati Mbak Vi.
Hati-hati Mbak Biar. Sik kendang wis siap Ora kok kayak ora nyekel tabuh kok. Ayo bareng. Monggo sareng-sareng. Awas, Monggo sareng-sareng. Nggih. Tetep kena. Tetep kena. Titis kok. Mas Kronjot. Sapa Mas Bronjong kok arep kok. Kali. Kronjot. Sik kronjot. Sak grup to nek karo Kronjot. Tenggok Bronjong Kronjot. Iya. Apa lagune mah? Liwung. Oh ya. Liwung. Lho lah ibunya kok mboten Mas Dalang? Non mboten Wah, mboten Mbak Huti kersa. mboten. Oh nggih, Mbak nun Huti. sewu nggih Mbak Huti nggih. Iya. Mbak Huti. Iya, Mbak. Mboten kersa kok, Mbak. Walah, latang napa? Pun bola-bali kula tanding mboten kersa. Oh, Pun, lah Dik. nggih. Pun umur lho, ngoten niku. Mboten perkara pun Dik kula niku nglenggen. Ngono. Oh iya, Mbak. Iya. Nggih, Dadi- monggo. Monggo kanca-kanca. Mas Mojo. Ayo disemangati. Mas Mojo disemangati. Mas Mojo disemangati. Mas Mojo semangat Mas Mojo. Semangatin Mas Mojo. Semangatin Mas Mojo. Mas Mas Mojo, semangat ya Mas Mojo. Iya. Mas Mojo itu anu lho Mbak Lintang. Dalam. Yang amit telinganya ada lakernya itu. Wah, ada lakernya. Iya. Itu besok kalau ragatnya udah kekumpul mau diganti velg becak. Ya ampun. Berarti per bulannya ganti oli barang. Iya. Mangga. Mangga. Mas Mojo. Hidup Mojo. Iya. Mbak Lintangan seragamnya beda dhewe ben nang ngarep. Oh iya. nggih. Nang ngarepe. Nggih, nun sewu. Ibu-ibu rumpi. Valid. Ibu-ibu valid Mbak, Ibu-ibu. pripun? Di depan. di depan. Lah, mboten skeca namanya. Mboten napa-napa. Nggih, pun teng mriki mawon. Nek Mas Adi niku mboten ajeng gek njawel ngoten niku. Aman, Mas Adi. Lah niku pun sewengi pun jawel-jawel Pak Pardi. Pak Pardi sing Kok nek sing dijawel. cedhek ngono ya. Nek mboten Pak Wariso. Nek kalih piye? Mboten kok njawel. Ya itu sebangsa kita, tenang. Mohon izin ya. 120 ya. Suwe Yuk. Suwe nganggo ngateni. Hatiku anto Karya ati sawiji Sabtu pari
Buanterke. Buanterke. Samepet. Mandong barong saene metu. Iya. Nah, luar biasa sekali Mas Dalang. Nggih, Mbak. Gayang. Niken. Sapa Mbak Lintang kok Mbak Niken? Iya. Iya, Terima Mbak kasih. terus. Mbak Niken. Ya. Iya. Kleru nyebut kok ya karang. Aku ki nek wis saene iki wis mikirku ki wis panganan. Iya. Ya arep ngedep kan ning apa ya gek arep di. Oh iya. Mohon izin Mbak Lintang. Nggih. Lakon kedah pun tutukaken. Oh, nggih. Monggo iki batutane piye aku rung mikir iki, Mbak. Nggih, siap. Ya nyendikani dawuhe Pak Mamat mau sanggite di anu Mas dijokke wae. Oh nggih, bacute piye aku. Oh, nggih. Nggih, Iya. siap monggo. Sedaya lepate nyuwun pangapunten nggih, Mbak Nggih. Lintang. Nggih, Mas. Sehat selalu. Iya. Nggih, amin. Sukses selalu. Iya. Nggih. Meniti karir dalam berseni dan budaya. Nggih, Mas Dalang juga semoga jobnya tambah lancar, sehat selalu, Amin. tambah laris, makin laris. Amin. Nggih, sukses selalu Mas Dalang. Nggih. Nggih. Lancar ya tambah akeh barang. Lancar nek ora nek Yo. mangane hayat. Ya doa yang baik-baik, Nggih. Mas. Nggih. Oh ya. Ya, dereke yo. Yo. Kira pate kasih nomah. Oh lah iya kuwi wajib ya. Mayan tang. Iya. 120. Oh. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi Ki Sena Nugraha wae laruhi para pundhen dalang saknuswantara wae laruhi warga masyarakat ing Jatinama Al-Fatihah. Yo. Udah, Udah. mohon izin kanca-kanca. Oh iya. Lan samar pamoring sukma Sinukmaya winahya ing sepi sinimpen telenging kalbu pambukaning marana tarlen saking liya playaping ngaluyup pindha pecating sumbana sumusuping rasa jati oh